Ya. Terus nek sing nuturi kira-kira Mbak Wiwi ngoten cocok mboten Pak? Ya ora cocok kok. Wiwi masane rondo kok. Kok bola-bali pegatan. Rondone pas nuturi. Ya. Menika Pak Rekno saha Ibu Sudarti pesenan panjenengan Pak Pinong Nawangsih sampun ngabiyantara wonten asa panjenengan. Ya, selaku dadi bintang tamu piye lho? Dadi bintang tamu seneng enggak? Saya tuh dredeg Pak sebenarnya. Kenapa? Soalnya kan biasanya kalau kan nggih nderek teng mriki to Pak. Ah iya. Kayak kemarin tuh pas disuk kali Cak Kampret tuh kayak aduh iki angkat ora yo ngoten. Kan saya kan jenengan to Pak. Aduh iki karo makan kok aku ngoten. Aku disalah tingkah terus ternyata kan saya juga merumangsani ya Pak. Saya tuh ya di Solo itu gede di maksudnya digedekne dituntun. Nah, dituntun oleh ya kurang lebih tetap Pak Kangko dan kita pun tadi gitu. Jadi saya merumangsani Pak jadi murid jenengan gitu. Jadi kan cilik ini wis karo Pak Kangko, wis kenal karo Pak Kangko. Dadi sing gedene kowe aku ya. Sing bagian iki sing gedene. Jangan ini bagian pengalaman. Oh, masanya ngendi? Ini kamu ini orang lapar. Bagian gede ini pengalamanmu soal Bapak Kangko. Teman ngendi-ngendi nyatanya saya ini gue dikersani kalau Pak Dekno. Nggih. Aku mungkin nak. Kalau Krisna mungkin nama di saya pengaruh Pak Kangko. Nah, niku lho pokoknya niku intine kula niku sing gedene Pak Kangko. Iya. Nggih. Pak Gede aku piye? Nyapa ngomongmu. Aku yang ngomong nang sih Pak Gede nak dhuwurne jenengmu ngono. Lho, nek dadi bintang tamu iki mbok ora masuk, wis dalange sapa bintang tamu iki bintang. Amin. Ya, betul nggih Pak. Ah, iya, terus kowe iso juga iso tuku mobil. Wah, melu seneng. Lah, Mas kowe udah dijone sing apik ae lho. Amin. Oh, iya, pokoke peguan apa anu Pajero kan ketone diagah medhun wis nganggo tas bedane ora bisa kata. Astagfirullah. Mboten Pak. Beran, bapak melu bunga, bapak melu seneng. Anak-anakku saya uncoro. Ya, membangun Ibro Asmoro sak bawa di situ. Ya, Pak Asmoro ini mau bawa Pak Katresna. Metik